Nah, Apa mak? peno telo ono lho kulon, sawah kulon. Saiki engko sore iki ono kumpulan nang peno. Ojo HP ta. Lagi di peno. Oh, lagi ngudut lagi nyumet ngene kok. Lagi tanang temanjang. Oh, Kayak kita ke jalur tak kapakno kuwe, ke jalur tak kapakno. Cilik dimii, gede-gede, regeno. Lagi nak saiki nang teman-teman. mie apa wong aku dobet dot ngono kok. Lah gede-gede ngene kok. Kok kuwi ta wong tuwa kok dadi jamu mete kepiye karepmu? Aku tanang saiki teman-teman. Kok sadar mono ta aku tak mek. Ini panas ini kok. Saiki nang daging kok mbek ewange kono dijak. Bah. Geger. Kok ya wis mono. Wis ah, teman-teman lho ya. Ya. Hmm.